Jawa dening Suripan Sati Hutomo. Wong Jawa aja jawal. Jawa jawal jawane kadal. Apa seliramu Jawa, mitraku? Kene yo kok ngiris atiku. Rongga Warsito lan Aristoteles Yosodipuro lan Sokrates padha dene pujangga linuhung padha dene pujangga kang agung. Yen kok semak buku filsafat, yen kok semak ilmu masyarakat, mong ana siji keblat kang ajine ora mekakat, kang gawe ati grantes awit mong Aristoteles lan Sokrates sinebut sinebyo ukara trinoncen kembang maneko. Kecubung ungu ing taman kutho iki kahanan kang lebih tetap.